Simbah ya pinter Oh. nggih. Badhe nyuwun napa niki mengke napa Mbah? Ngersaken apa, Mbah? Oh, karepane wonten mriku. Niki wonten Asmarandana podang kuning malah pun diaturke niki wau. Kalian Ngudarasa. Nduk Lintang ayo jumeneng Nduk Cahayu. Lah iya milih sing asli kok Le. Lah iya. Ora kena dihapus. Terbuka luar biasa lho Bu Camat. UMKM juga menggeliat kasunyaten kang berdagang parigi lancar berkah lumintu nggih. Sejak sekedar hiburan ternyata menjadi berkah buat semuanya nggih. Nah, Pak kami tua ngersakaken lelagon menapa, Pak? Kula sing nem derek. Oh, derek. Mawon, sedaya purun. Aku Le jejer Pak Rudi, Pak kami tua iki lho. Ning ati ora serontok gek susuku dadi nglumpuk ki ya. Abrakan kanebo kok Le. Karo serbet kok. Nggih ya nak. Ayo Dek Lintang. Mbak Lintang niki napa Mbak Kakung sing maring dawuh Mbak Bandi. Inggih sugeng dalu Mbah. Nggih. Salim riyen nggih. Mbah kami tua, Nggih, Bu Camat, sugeng dalu. Pak DPR. Bapak nggih sugeng dalu. Salim karo kamu gede sik lho. Oh iya lali aku Mbah Kung. Sugeng dalu cium dulu Mbah Kakung. Kok nek mari lho, Tang. Mari ya malah alhamdulillah to kok. Nggih. Nggih. Sugeng dalu Mas Pak Dalang. Nggih, sugeng dalu anak wedok. Nggih. Nggih. Ada mriko kamera ta mriko nek mboten kan lambekan tangan nggih. Mbah Bandi ki kagungan anu badhe diparingi karo Lintang kae. Oh, wonten Sesuatu. Gede Lintang. Sembah nuwun sangat Bapak. Ya ampun lucu sekali. Gustalah. Bola-bola tepuk tangan buat Mbah Bandi luar biasa. Nuwun sangat Mbah Bandi Nggih, nggih. nggih, kalung. Nggih mugi-mugi panjenengan panjang yuswa lancar rezekinipun matur sembah nuwun sangat. Kreatif sekali ya Mbak Apri. Karepmu wong bancine ra payu kok. Goro-goro kowe rusak pasaranku. Lah ya. Pripun Mbah Bandi? Anu Balitang, niki duwite niki mang celengi mang budonga, nggih. Niki sedinten mang cemplungi 700, setunggal mengene dadi kathah. Nggih, nggih. Nggih to Pak. Sing nyemplungi sinten? Engkang nyempluki sinten, Mbah? Nyemplungi dadi. Oh, duwite dhewe. Lho iki duwite nang donga, dongane Mambutnya ya. Nggih, sampun katur napa? Gantos napa? Gantos mawon nggih. Nah, nggih. gantos napa Nduk Lintang? Ayo, mong podang meneh wis bacuk muni kok. Ayo. Sasi deman pripun Mbah? Bang. Sasi deman. Ya, nggih. Heeh. Niki anu Bu Camat kalian Pak DPR. Nggih. Tasih kelas pira Nduk Cahayu? Kelas sak menika kelas tunggal SMA, Bapak. 1 Kelas SMA. tunggal SMA Ibu nggih. Siji SMA wis ayu, sing golek iso golek duit dhewe. Hah? Aku SMA ora tutuk kok, Le. Lah ngapa? Lah nyapa? Meteng dhisik aku. Iso meteng kok piye jane iki? Lah tekan ndi lho ambrojole wingko? Dilepek. Metu cengel enggak. Di keparipun Bu Camat kalian Pak Agum tasih kepareng ngersakaken Ngersakaken lelagon. Nggih, monggo Bu Camat. Oh sampun nggih. Sampun. Dipun tenggani lho Bu ampun nek gak Nggih. kula kalian rincang-rincang ya Bu. Nggih. Nggih, sembah nuwun Bu Oh, Camat. Ngaten Ibu, sembah nuwun Ibu. Nggih. Sembah nuwun Langsung sembah sangat. nuwun. Nggih. Atas-atas mandhapipun Bu Camat kali Pak Agung. Nggih. Ramatone ya, Min. Kula matur nuwun sampun. Mbok terke. Heeh. Kleru. Engko kleru. Lali lho. Foto lah ya. Kata dereknya malah aku pekewu to kan derekke lenggah rono malah diparingi 100 ya wis apa kena nggo suntik KB sesuk. Nggo nyepaki jaran. Ya wong kok. Ayo Nduk bawa nono. Gen dimirengi karo Mbah Kakung. Dibawani mboten Mbah Kung, Mbah Bandi. Bu. Oh, ada. Nggih. Nggih. Rati majeng, rati majeng. Rati majeng. Nggih. Nggih. Pripun raosipun caket kawula Mbah Kakung? Anget. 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 Sajake Mbah Kakung ora ngerti nek aku. Oh. Ayo Nduk, Bibi. Ayo, Lin. Kitane. Kira sing dikersake Mbah Kakung sliramu dadi mesti nang kene. Nyedak Mbah Kakung. Alket mau kok bu ewer-ewer ki jane ngopo? Aku pengen cerak Pak kami tuwa. Wah. Nek ngene Sajake selerane kami tua. nek ngene iki ra tau burudi ta. Rudi. Andere sa
Mbak Inces. Dalem. Iki nduk Lintang makin sempurna. Kuwi mbiyen ketemu aku ket cilik ket SD ya, Nduk. Kelas piro, Nduk? Sak benik kula kalau nikah kelas 3 SD, Bapak. Nah, kelas 3 SD ya. Nggih. Wis melu Pak Kanggo ya. Nggih, awal-awal nderekne kula nyinden nggih dateng panjenengan lho. Lah iya, Bapak. ora ngerti kok saiki wis gedhe men. Nah. Wis duwe pacar urung? Lho jenengan ngertose kula pripun? Lho aku takon kok ora ngerti aku. Jare isune karo dalang nom Jogja ngono. Bae kula niku suwedi lho. Nyapa? Nyapa? Lah nggih pripun? Napa? Rumian kan masih Kecil. kanu ya Mbak ya. Masih Anak-anak. Heeh, masih bucin-bucinnya ngono lho. Lah saiki piye ngono? Lah piye lek mung nglakoni kok. Jenengan iki kok tega men to? Aku jane ponakanmu to ki jere. Ponakanmu to, Lek? Duk. Angger duit iki tok kalungke aku ya tak aku sedulur. Ya ra bodoh kowe. Ya nak batetna. Iya, luar biasa. Nggih, Lintang. jodoh kan ada di tangan Betul, Tuhan nggih, betul, betul, betul. Bapak. Kamu sekolah yang tinggi dulu, gapelah Nggih. cita-citamu perkara jodoh Allah sing ngatur. Siap, nggih, matur Mantap, suwun. nggih. Ya. Pria bagus kang olah budaya Mbakung Bandi, saya nggih, Nduk Lintang semanten nggih. Putu. Putu. Pripun, Mbak? Putu kula wis sak manten iki. Iya. Wayahe nggih sak monten niku. nggih. Kawan, Sobat menyang kutha gedhe. Nggih, dalu menika ugi acaranipun bersih desa nggih. bersih dusun. Bersih dusun nggih. Ini cuma satu dusun. Satu dusun. Kecil skalanya tapi luar biasa Luar bisa. biasa penontonnya banyak sekali. Nggih, nggih. Iki ngono mujudke guyub rukune warga Malang. Warga Malang, Nah. desa Lembah nggih. Iya. Lembah Babatan. Iya Ponorogo. Dadi nek pemerintahe Punggawa Prajane iki iso ngarahke wargane ya iso tumata kaya beniki. Nggih, didoakan mugi-mugi warga Malang sedaya pinaringan kesehatan panjang umur, lancar rezekinipun, barokah sedayanipun. Nduk Lintang. Timbre suarane pancen kaya mengkono. Ayo nak. Bendera terus kayung Mbah Dandi ngapunten radi majeng sekedhik mengke ngunduri budalang. Nah. Nggih. Nggih Bapak ugi Apa? ngaturaken matur sembah nuwun niki wau. Apa? Nggih kula ditimbali kalian sinten jangkep trans niku wau. Saking Bapak sinten Bapak Gendri nggih. Nggih saking Bapak. Oh sponsor. Nggih. Oh, nggih. Nggih saking Janaka Motor ugi. Siap, siap, siap. Nggih matur sembah nuwun sanget Janaka Motor jangkep trans nggih. Nggih. Jan. Jan sponsor kan wong ayu kok sponsor akeh ya, Pri. Kene. Aku tak tamak-tamak kok ora wong nyedak belas. Tukang parkir liyane towi. Ini ya sampean rezekine dhewe-dhewe aku nom-nomanku ya kurangane apa. Kurang wedok. Kurang ajar. Ya. Selendang kuning kang saking Pak Rudi kok mendel mawon jenengan niku wedi napa gila? Kok Kok nek Pak Rudi kondur tom-tomen karo kowe lho, Pri. Pripun nggih niki? Nggih Pripun, boten Pak wedi, Ruji? nggih boten gila. Lah Niki napa? cantik. Maksud kula niku penasaran. Wah. Niku nek boten macak ngeten iki kados napa? Nggih kahanane ngoten niku. Benjang kula sepil, Pak. Apa dipun tiliki pripun, Pak?
Lho, kula dandan ngeten niki niku wonten werdinipun, Pak. Ana maksude. Enten maksudipun. Dadi niki piweling kagem para bapak-bapak. Ngelingke Kangge bapak-bapak. piyai kakung. Dadi nek nyawang wong wedok ki aja saka rupa, aja saka body. Body, heeh. Lah engko rupane ayu, bodine apik, dibuka isine padha. Lah. Lah, Ora malah dikudang. Apa? Alah giyong, Mbah. Giyong. Malah dadi polo gembandul. Iya. Ayo nak. kang saking ukir Suara swara kurang permana ing wasis hang ngrong. Lemin. Isi. Rene yo. Kula. Saman sing suarane bianter kaya lampor. Iki ana pengumuman ana awor-awor. Woro-woro. Woro-woro. Ya, sampean maca nggih. Nggih. Ya. Komplit menapa namung? Komplain no. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih, dalam rangka memperingati Harlah Karang Taruna Hamas, Himpunan Anak Muda Asem Lancing Sawahan RT 04 RW 2 Dusun Malang Desa Lembah, kami segenap keluarga besar Karang Taruna Hamas dan lingkungan RT Sawahan menyelenggarakan beberapa rangkaian acara. Minggu 6 Juli mancing mania ikan lele dengan jumlah 4 kuintal. Hadiah utama 2 ekor kambing dan almari kayu 3 pintu. Waktu pagi jam 7 sampai jam 12 siang, lokasi sungai sekitar Sawahan ke utara. Lajeng Rabu 16 Juli 2025 pengajian akbar bersama Ustazah Umi Lailatul Rahmah dari Surabaya. Waktu Ba'da Isya pukul 19.30 sampai selesai, dimeriahkan oleh majelis sholawat gandrung Nabi dari Madiun, lokasi Jalan Sawahan. Lajeng Minggu 20 Juli 2025 hiburan musik bersama New Armada pimpinan Abah Terong Atmo Dijoyo, waktu jam 7 malam sampai selesai di lokasi Jalan Sawahan. Acara terbuka untuk umum, monggo selamat menyaksikan dan menyemakkan acara tersebut. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan mancing maule. Mancing, pengajian, musik kabeh tercover. Lengkap sekali. Sing mancing mau jek enek door prize utama. Apa? Kagem sing pemenang utama sing lomba mancing Iya. mendapatkan bonus menginap semalam di hotel bersama Mbak Mimin. Wah, Kuwi ora hadiah malah bencana. Walah, ayo nak tetep kakek. Ya nak. anggrung-grung marang bendara Tias Sulistya Bicara. bicara ngincangake alis. Arti kongke ya Nduk, iki saking Mbah Bandi MB kalung ingkang diagem kelawan Nduk Lintang Kairo. Nggih. Menika mengku werdi saking arta wiwit alit ngantos arta ingkang ageng. Nah, menika mawa makna mawa teges guyub rukun di antara masyarakat dan perangating desa menjadi satu, menyatu dalam gotong royong. Mula iso wayangan beli niki mergo saka kerjasamane masyarakat. Masyarakat, perangkat dan sedaya panitia, semua elemen dari arus bawah sampai perangkat. Nggih, semoga semakin solid. Solid. ngoten nggih. Amin saya. Terus nah ya dimasuk nih. Terus tresno sasi depan. Nah, Mbak Bandi kalih Pak kami tua kasuwun Nggih. beksa nggih Pak. Beksa Nggih. nggih Bapak. Mboten. Kok buatan
saged. Oh, nggih. Wah, ingkang beksa Mbak Apri. Loh. Kalih jenengan nggih mangke Bapak nggih. Mbah Bendo. Mbah Bandi. Oh ya lali. Bapak ini kok Mbah Bondo? Iya. Kowe becik patenana timbang berpisah kerja wiswistra beri samoga liwat bincane alis
matur sembah nuwun Bapak. Nggih. Heeh. Sembah nuwun Babandi. Nggih. Nggih to, Pak. Kan. Nah. Nggih. Nggih Pak Rudi matur sembah nuwun. Oh alah nggih sembah nuwun nggih Mbah Ijo. Oh nggih, klentu biru. Klentu. Yo mirip lho warnane, Mbak. Heeh. Matur sembah nuwun. Nggih, matur sembah nuwun Mbak Bandi. Aku daftar sisan mriku Pak Bandi. Aku daftar sisan. Wah niki kentun Mbak Bandi niki. Kula mang daftarke. Kula. Nika Mbak Bandi. Kula Mbah. Lah niki. Kula mang daftar. Matur nuwun ya Pak. Tukang Bapak tolong Injih matur sembah nuwun Bapak. Lah sindene kleru ijo. Nggih. Jane dalu menika Pak Kateno nggih ajeng nyumbang ngelakon ning Sembah mengki. nuwun ya Mbah ya Allah. Nggih, nyuwun wonten ing nggon goro-goro. Nggih. Ya mesra. Nggih. Sidane Oh, alah sindenku aja mata duwiten kabeh to. alhamdulillah tok kuliah. Aku goreng Roto, wis roto. Dilepo. Ini aku goyang Mbah Bandi ngantek ngono Mbah Bandi gur. Mbak Bandi ki wedi lho, Mbak. Apa syok Iya, ya? heeh, syok. Anjay. Heeh, Mbak Mimin, Mbak Apri. Nggih. Mereka Pak Kateno jane arep nyumbang lagu ning nyuwun ko wanci goro-goro. Kondisine mbak-mbak kalih menika ugi bintang tamu. Bintang tamu nggih. Heeh, ya diaturi jumeneng sobat Mas Soro. Heeh, gabung sisan yuk gen rame panggunge. Hei. Injas. Kowe joget kaya ngono kuwi, Pakde sing ning kono ki ra kedep lho kae. Oh, yo ndane yo ngono kuwi mending. Pakde niku mbayangke gek jero kahanane kaya ngapa. Iya ta. Sinden sepak gentuk nih enggak. Ditemongke riyen niku kok nggih dereng tepang. Kuwi jendalu, Mbak. Wilujeng dalu. Ingkang rasanipun abrit paring asma sinten? Paring asma kula Mbak Rina. Mbak Nina. Mbak Rina. Oh, Rina. Mbak Rina. Asli Ponorogo ya Mbak Rina. Nggih saking Jambon. Jambon. Lah aku mah bengi kok Jambon. Nggih jenengan teng Krebet. Oh nggih nggih. Tasih kenyo napa sampun krama napa single napa gedabel? Anu mah dobel. Lek teng mriki tasik kenyo. Oh tasih kenyo tentang tasih kenyo. Lek teng mriko. Lek teng mriko sampun dobel. Oh iya. Nggih. Nek teng mriki kenyol, nek teng mriko kenyonyo. Nggih kenyonyo nggih. Nggih Mbak Rina. Rina saking Ponorogo. Ponorogo Jambon. Lah sebelahnya nek ora keliru saka Medion. Leres. Kula. Medion. Nggih. Ya tenan. Aslinipun saking Sawo. Oh. Sawu Ponorogo. Nggih. Ning sakmenika wonten Medion. Wonten Bonsari. Oh, jenenge meni Mbak Bila meni. Nggih, Sabila. Jenengan kok semerep to, Bapak? Apa lah aku macai iki. Rumah sana aku dari apal karo Cahayu Pak Ngayu. Kang kowe ngerti cantik kaya Bella kaya aku niki mesti aku. Elek kok udah. Lho sindene kaya ngene iki lho lek jenenge Mbak Rina, Isabella, Lintang Kairo. Lah. Sinden kok jenenge Sukimen. Ya dhewe paringi wong tuwa ya disukuri kok ya. Sing rada peni ngono. Ya ora apa-apa. Saurane rada peni kaya iki lho panut. Kok panut. Bokonge saka sepete kok itu dadekke papangan sah. Sepete kok iso ngetuke apaan sah. Nggih, niki kula ngaturaken matur sembah nuwun kanca dumateng Sinten? warga Lembah Babatan. Malah. Malang Lembah Babatan nggih, ugi kanca Janaka Montor Oh, Mas
Gendri. Mas Gendri nggih. Mas Gendri. Samenika kersa jumeneng monggo. Kersa Mas Gendri. Monggo Mas Gendri, Janaka Motor nggih. Nun sewu. Nggih. Wah niki bintang tamu niki sponsor saking Janaka Motor nggih. Nggih, Janaka Motor kalian jangkep trans. Oh, ngaten nggih. Kan lihat, nyanyi lihat. mboten kersa Mas Gendri sanjange badhe nyawer mawon. Oh, ngaten oke, siap, siap. Lagunipun menapa, Bang? Lagune napa? Wonten musiknya lho niki komplit. Nggih. Gamelan juga ada, musik juga ada. Monggo, Wonten milih. Monggo. Buk Asmara kalian cinta merah jambu. Wah, Asmara iki. kalian cinta merah jambu. Heeh, lan iki lho, bagian tukang nyawer iki. Saking dalu Om Gendri. Om Gendri. Janaka Motor Hai Mas nggih. Gendri, iya. Kula nggih seniman ya. Ya Allah, beriku. Ya. Oh, dolanane apa-apa. Anjay. Gubuk Asmara Nggih. lagune. Nah, ya coba. Mas Gendri. Oke. Nggih. Jenengan wonten tengah kemawon monggo. Hmm. Niki rada sura mong kagem niki wong ayu. Ayo musiknya gamelan. Mas Ya. Gendri. Musiknya ngetutke, yuk tanpa bawa. Ya. Nah, yuk Gubuk Asmara. Yo. Ayo. Iya, Mbak Bella, Mbak Rina. Yo. Janaka Motor luar biasa.
yo. Yo. Catetan sayane Upama sing kedua iki lagune sing lagi ngetren saiki piye, Mbak? Nggih, monggo. Ana ayang-ayang saiki lagi ngetren to? Ya. Ha, nggih. Nek digarap karo gamelan. Nggih, monggo. nggih. Gamelan plus musik maksudnya. Nggih, dadek ajar nggih. Ha, nggih, nggih. Dek lintang melok ning tengah. Oh nggih. Heeh. Men ditambahi karo sindenku ya. Nggih monggo. Nah, gen rame sisan. Sinten? Ana Mbak Hana Loka. Nah, ya. Ya. Saking Wonogiri. Saking Wonogiri menika. Kali sinten? Kalian Do Okva saka Sidoarjo. Surabaya. Ya. Ya, coba diaturi jumeneng. Ayo nak Cahayu. Nah, ya. Lagune ayang-ayang. Ya, kudu iso diratakne waranggana men iso tampil kabeh ya yo. Yo, kuncine dipadakne gamelan Mas Soro. Nah, yuk. Kuwi jane diapakne? Diraga. Ya Allah. Bar diraga ya Nah. Allah. Sik Tanteku, terima kasih tante. sing lanang-lanang nek ning isor kayak iki wedok asli tenan iki. Ya. Coba, yuk lagune mangga Mas Sur. Ha iki awake dhewe komplit nek ana musike. Ya. Cara bumbon jangan utawa masakan iki gen komplit. Ana Coro Group utawa Dwijo Laras Indonesia Group. Ya, heeh. Ana Mas Coro, ana Mas Andi, ana Mas apa jenenge Jolembung. Lah ya sing ngebas kaya aja kluthuk kok pinggir. Nah. Iki diaturke sepisan meneh ya Mbak Mimin Mbak Api lho, nanti wonge. Nah. Ya, ana Buduwi sing rung jumeneng mau Buduwi terus Mayang Wiwik karo sapa jenenge Retno Congpe. Nah. Iki aku mamerke tumraping warga masyarakat ana ing Ponorogo bahwasanya Dwijo Laras itu juga nggarap lagon cara Banyuwangenan nganggo balungan cara gamelan Bali. Wah, ya coba. Lagune apa? Lagune Loro Sesigar aransemen gamelan Bali. Oh ngono ah. Yuk disupati papat gen jumeneng Mas Coro. Yuk kaya apa? Wiwi, Mayang, Retno, Butuwi. Yuk. Jane iki ana pamundhut saka Bapak Jamiran Banjarjo 1. Nyuwun lagon kembang rawe engko tak aturke nggon gara-gara. Ya, Yo, Loro Sesigar aransemene digarap oleh Dwijo Laras Indonesia. Ya, yuk. Kaya apa? Dadas.
Tembung gara-gara. Iki mono jenenge kontrol miking. Nek suarane banter mikir diadohke. Kaya kowe lek ngajari dhisik piye? Nek kontrol mic. Jadi tebal tipis. Kuwi gaweanmu lawas sih, Lek. Masa tebal tipis sok-sok suara tipis mikir dicedhake nek gandang. Oi. Kok kaya traveling nang ndi pikiranku. Halo manis nang Ayo Bu, sliramu. Oh, kowe seleh, Iya. ora mampu. Heeh. Pas gen part niki di mboten mampu. Heeh. Mundur. Lah, mundur lho, rada unjuk lah. Mandura. Kersanipun benten nggih pilah. Antara sing mung adol lumuk karo sing memang kemampuannya. Iki suaranya melengking, tapi ketika nada atas nggak bisa, Nggak bisa, nggak mampu. Range vokalnya nggak luas. Mangga Bu, wekdal kasih manggaaken buta. Urung-urung kok wis kain iki piye to? Rada sorong, Mas. Sindene budek, Mas. Anu kala menjinge mbok diatur riyen to, Mbah? Ini namanya pressing. Penekanan. Suara kok pesing to, Lek? Pressing. Bawa kok kaya wong lelaku. Ada vibrasi ini tidak banjir. Eleke sombong endah nek apik ora. Oh alah. Halo. Golek. Ngandani apa menghancurkan ngandani kok bater kok iki dibenerke kan. Lah nek kok bater banget. Iku dene lek goleki kudune kan ngono. Lah kowe ora krungu wong kowe wis tuwek kok. Golek isi podang pita Jas. Ibam Se. Nganggo. Iba, apa kok sik kok sih ke? Kene iki masyarakate pengen ngerti nek kowe ketika nyuara lanang kung tus. Ayo men. Ayo men. Baik. Oke, baik. Para tamu, para lenggah, para pamirsa, ringgit wajucal sedalun atas ing dalu menika. Ibu bunga ing atiku. Luar biasa. Bapak-bapak, ibu-ibu, sukimen sae napa mawon? Sae napa mawon? Wis gak dibudalke. Ngentosi keluargane sih. Lah iya. Tegese dibudalne suarane. kowe rasa sok cantik nyoro lanang. Ngapa? Rasa sok cantik Kan ngapa to, Lek? dibedah men rang woi-woi kaya aku. Dadi nek nyuara lanang iki Iya. piye? Oh, megagah. Ya, disiarke sik para hadirin sekalian. Para hadirin, para tamu undangan yang terhormat, para pemuka agama, para pinisepuh sedanipun, menika swantenipun Mbak Princess Aprilia saking Aladan Kitha Klaten bersinar lumantar tetembangan podang kuning. Sumangga Mbak Apri. Sumangga. Sumangga Mbak Apri. Princess Aprilia to. Princess Aprilia. Nyanding bisa Panut. Dadi Princess Panut. Princess Aprilia. Panut. Iso mundur lho telake. mboten muntir lah, kula ngeten-ngeten lho rasane sawenep ya. Wah, nek dikempet ki cilik. Nek dikempet cilinge mbok jenengan nyobi. Heeh, enggak iso aku. Kempet semaput ya aku. Heeh, rumah teh sehat. Alah, lah jenengan kesuwen le nyuntik wau. Asline swantene telas ki rak mergo sing nyuntik kuwi mau. Jane ini nganggo golek alibi liya ini serapopo wis. Nggih nek Tak maafkan. ora cemburu kowe. Padahal kok dimaafke banji. Iya nak. Ya. Nggih.
Digarap kecil terus engko digarap anu Samboyo ya kena. Yuk.
Mbak Mimin, Mbak Apri. Banter. Malam ini juga kita dihadiri oleh Bu Camat Mbak Batan. Juga anggota DPRD Ponorogo menjalani Bapak Agung Priyanto yang pareng rawuh. Nggih. Nah, menika kula angsal dawuh saking menjalani Bapak kami tuwa badhe tindak panggung, monggo. Kami tua Pak Rudi. Nggih. Napa nganti kalian Bu Camat kelawan Pak DPR monggo, nganti kalian sinten monggo, kula nderek. Yo supporte Mas Solo. Support sing iso ditabuhi gamelan sing rada suwi. Yo. Coba monggo. Monggo, Pak. Monggo Pak Mo. Nah, karo Mbah Bandi nggih, leres nggih. Kali Bu Camat menika. Kali Bu Camat. Kali Pak DPR. Kali Pak Agung. Nggih. Monggo. Wih. Camate Mbak Batan ya cantik kaya Mbak Inces. Ya ampun. Nggih, segeng dalu Ibu. Nggih. Pak, nami kali Pak Agung mboten apa-apa salaman kali Ibu mboten muhrim, Pak. Nggih. Kali Pak Rudi kan padha lanange. Segeng dalu Bu Camat. Injih dalu Mbak Inces. Nggih, Mbak menawi Ibu Camat badhe wonten pangandikan kagem warga Malang Lembah. Injih. Ngaten nggih, sedaya niki warga Malang sedaya ingkang rawuh wonten mriki. Nggih, wonten ingkang jaban rangkah. Ngaten nggih. Nggih, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Barakatuh. Sedaya mawon warga Desa Lembah Dukuh Malang, ugi sedaya masyarakat lingkungan ingkang rawuh wonten dalu menika. Juga yang saya hormati ini Pak Kami Tuwo Rudi. Pripun? Nah, juga Kidalang Dwijo Kangkong. Dwijo Kangkong dari Sukoharjo. Dari Karanganyar. Dari Karanganyar nggih. Ya pangapunten niku tepangan wonten di depan mboten apa-apa Bu. Mangertos nggih. Jika yang saya hormati ini di samping saya Bapak Agung Priyanto, juga sedaya Mbak Sinden Waranggono dan Mbak Inces serta Mbak Sukimin. Tadi saya lihat dari bawah. Ya Allah luangsing. Jan, tadi jogetnya juga bagus. Wes pokoknya swantennya juga bagus. Semuanya saja tentunya pada kesempatan hari ini luar biasa kami menghaturkan selamat kepada Dukuh Malang mengadakan kegiatan bersih Dukuh yang diprakarsai oleh panjenengan sedaya selaku partisipasi semuanya dengan pimpinan Bapak Kami Tuwo nipun panjenengan tepuk tangan dulu kagem Bapak Kami Tuwo. Ya, tentunya dengan harapan kegiatan hari ini, malam hari ini karena merupakan puncak acaranya pagelaran wayang pada dalu menika kala wingi sampun dikrugo filin kalian kesenian gajah-gajahan nggih. Nggih, gajah-gajahan luar biasa. Tentunya kami berharap atas nama pemerintah Kecamatan Babatan mugia sedaya masyarakat Dukuh Malang diparingi sehat ngoten nggih. Amin. Ayem tentrem, sehat semuanya, rukun pokoknya semuanya dengan sesama, saged bekerja dengan baik, dengan lancar, berkah barokah semua bagi kita semua. Ngaten nggih. Makaten sampun dalu menika karena semua penonton ini pengen menyaksikan Mbak Inces tadi dengan penjenengan. Ya Allah luwincah kawula saking ngandhap kula menyaksikan sampai kula guyu pokoknya seneng. Nah niku pangapunten radi terlambat karena perjalanan dari Malang sana. Kalau di sini Dukuh Malang, tadi saya perjalanan dari Malang sampai sini jam 10, jam 11 lah sampai sini. Iya, ini saya sampai Malang lagi, Malang Lembah Babatan.
Ngaten nggih Bapak Ibu semua, selamat menyaksikan pagelaran wayang kulit pada malam hari ini. Luar biasa penontonnya tadi saya lihat pun bek niki ti jalan dan terus sukses selalu juga Pak Kagem panjenengan. Amin, Matur amin. sembah nuwun, saya akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pak Agung, monggo badhe paring dawuh Pak Agung. Pak DPR. Nggih, niki jane satu paket nika wau. Napa? Nggih. Nggih pun ben matur piyambak nek ngaten Pak Nggih, Agung. nggih. Nggih.